Iki kok beda karo padatan. Sepo sepilir samur. Pambaune asu ajat pating trulung. Manuk bence pating gleber ana ing sakuring omah. Keladune ngakondo iki arep ana wahanan sing ora bener iki. Tondo arep ana maling. Tripitaka bandaku ya donyaku. Sajake maling ora ngalah bondo. Nanging kok wedo Tripitaka sing arep ditolong maling. Iki aku ora roh kok. Saurunge maling mlebu nyolong wedo Tripitaka. Wedo arep tak singitake. Malinge ben kecelek. Upamane kok ana wong wedok kok gelem maling. Iku wong wedok sing gatelan. Apa? Boten Kiai iki. Kiai iki. Apa? Rumah kula kok boten wonten. Wong wedok kok dadi maling luwih-luwih niku lho. Sing dikarepke wong wedok
wedok niku napa? Kok dadi maling mboten ngarah lho. Tak kandhani. Pripun? Bengi iki malinge wedok. Ah, sampean niku kok nggih. Iya. Enten mawon maling kok wong wedok. Maling wedok mlebu rene. Nggih. Arep nyolong wedok Tripitaka. Widya Tripitaka? Alah. Luwe-luwe kok nyolong Widya Tripitaka niku nggih napa kiyayine? Maling wedok arep nyolong wedok Tripitaka. Nggih. Engko nek wis entuk arep dijolno lanangan. Pangapunten kiyayine, rumaos kula kok mboten wonten wong wedok sing tumindake kaya ngoten. Luwe-luwe teng padukuhan Rada Sliman, wong wedoke niku tulus-tulus atine apian kabeh kiyayine. Wong wedok kene apik-apik ya. Nggih. Contone kowe. Contone kula. Syukur nek kowe apik. Lah, Ning tak takon, Jek. enten apa kiyayine? Kowe iki rak bojoku. Nggih, ha. Bojoku ta? Nggih. Lah kowe duwe bojo aku ngene iki ijeh betah. Kiyayine? Golek kowe getun. Lah pripun? Engko kowe keduwung. Mergo umur kowe 120 taun. Kowe lagi 35 taun. Kiyayine, foto panjenengan mboten sangresula kaya ngoten. Pun tak tampa ikhlas ati kula nampa apa anane sampeyan. Senajan to bojone kula niku piyayine wis sepuh, tak gemateni, tak rumati lho, kaya ngoten niku lho. Perasaan ati kula malah mboten namung niku lho kiyayine. Ora kurang-kurang rina wengi kula niku ndonga muga-muga sampeyan dadi pundhut sing kuwasa. Diparingi panjang yuswa kiyayine. Sampeyan ki wis tuwek ora sapurian panjenengan iki kok. Nek kula matur wau kleru diparingi panjang yuswa. Sampeyan ki wis tuwek lewane akeh, ate nganggo kuning barang kaya ngono. Sampeyan ki kok kaya bare-bare kok. Diparingi panjang yuswa. Monggo kiyayine. Diparingi panjang yuswa kiyayine. Apa? Diparingi panjang yuswa klentu wae kula matur kiyayine. Omong kok dlonyar kaya. Pangapunten. Balik perkara maling. Napa? Maling iku ngemal barange wong sing ora eling. Lho, Upamane bengi iki mau kok aku ora eling, ya aku kelangan. lho. Kok ilang lho kiyayine? Sing ilang apa? Tripitaka pun mboten wonten. Alah, lah wong jaurunge mlebu rene. Maling nyolong wedok Tripitaka. Nggih. Wedok wis tak jupuk tak singgahne. Dadi malinge kecelek. Dalah. Kiyayine. Dadi gede cilike kowe ngecek karo aku Parmayana. Sejatine kowe ngerti sapa malinge. Kowe ngerti nek malinge ngaku. Ning ya ora apa-apa tak dodo. Aku ora wedi Parmayana. Kowe iki apa? Kowe iki wis tuwek. Sedhela meneh mesti mati. Sampeyan niku kula nganti kaget, kiyayine. Kula nganti kaget lho mak beduduk. Bojoku apike ta. Sampeyan niku kok nggih. Ora nyambek kon mati darah mati dhewe no. Aku iki karep pirang dina darah dibungkus mori kaya. Boten ngoten kiyayine. Iki lho wedok Tripitaka ora sida ilang. Nggih. Mula awake ngene. Pripun?
Suwene aku wis tuwa iki dadi sembrono karo wong-wong kuwi. Nggih. Nyatane arep ana sing wani nyolong Weda Tripitaka. Wis ilang wibawaku. Mula Weda Tripitaka bakal tak warisno marang anak-anakku. Tegese muridku. Ewon murid cah loro sing pantes napa warisan Weda. Sinten kiyaine? Made Tantra Made Tantra. karo Dayana. Nggih cocok niki kiyaine. Cocok. Nggih sarjo kula. Nek panjen cocok cah loro Tantra karo Yana undangan rene saiki ya. Oh, ngaten. Nggih isaken gawuh kiyaine. Kemenyek. Mboten napa panjenengan mboten Tuwa napa. kok ya apa lah kaya. Enggal paring dawuh panjenengan kok Iya, iya. Udayana ndi? Paring dawuh. Iki apa kene le? Nggih. Udayana, Udayana. Ora mantra-mantra saiki kowe wis gedhe. Bocahe meneng kalem, ora pencilaan. Dasare bagus, ning aja salah lho, Nak. Supaya kowe bagus kementus, entek-entekane rakus. Engko kowe ngerti bojoku Ijayu. Engko bojoku mbok ambungi. Boten watak kula apa. Aja lho, Cung. Boten saestu. Bapak Parwayana, Ana apa? saking rumaos kula murid-murid wonten ing Radas Iman, menika kok boten wonten murid ingkang badhe nyenengi dhateng bojone liyan. Ngono ya? Iya ya. Ning mbakno tuwa aku iki ijeh titen kok. Wis do nganggo ilmu titen. Tegese titen-titenan. Janji ana bocah lanang, candrane rambute gondrong rada kriwul, irunge mbetet. Iku cara kewan celutak. Bapak Parwayana, Ana apa meneh? rambut kula niki gondrong. Irung kula mbetet, ning kula niki boten celutak. Ora takok. Oh iya. Iki ngene ya. Weda Tripitaka bakal pisah karo aku. Tegese tak warisno karo murid-muridku. Sing tak anggep kuwawa lan pantes mung bocah loro. Udayana lan Tantra. Nanging Weda mung siji. Parandene kowe cah loro, mengko sing ora kebagian nampa Weda aja digawe gelo. Oh, ngaten nggih. Kiyaine. Piye? Kula nyuwun dumateng panjenengan. Apa? Panjenengan dados guru kedahipun Keng Adil. Panjenengan nika dados guru kedahipun Adil ing siji lan sijine murid. Dipirsani murid ingkang langkung dangu dados siswa dalem. Murid sing tetek tanggung jawab kados jios kawas-kawas Made Tantra dokter kewer-kewer lho Made Tantra niku jios saestu Made Tantra. Iya, kowe kok kaya bakul jamu ae tawa-tawa. Nggih niku Kiai. Piye-piye anut bojo kok. Ya. Jenenge bojo kanggo tetimbangan urip. Nggih. Iya apal aku. Lah, nggih. Eling atine do ditata dhewe-dhewe. Wiwit saiki Weda Tripitaka bakal tak warisake marang kowe.
Bapak Parwayana, panjenipun leres ingkang panjenengan paringi Wida Tripitaka didi kula nanging Udayana, Bapak. Dadi sing nampa Weda Tripitaka Udayana. Nggih. Wis mbok tampani. Sampun. Lho. Ya bener. Bener kok Nyi. Syukur mbakno tuwa-tuwa aku ijih awas. Antene arep tak nehno kowe. Matur sembah nuwun Bapak. Aja gegeden rumangsa lho. Iki ora kanugrahan nanging kewajiban. Wajibe kowe tak wenehi wewenang nyinaoni Weda Tripitaka. Lamun sira wis kono, piguna kanggo nuntun uripmu. Syukur-syukur iso kanggo tetulung marang sama samaning urip adhedhasar ikhlas sing tanpa pamrih. Wis golek papan kang ning wiwitana nyinaoni Weda Tripitaka. Atur pangestulipun. Sing ati-ati cah bagus. Monggo Kyayine. Ya, konggo kang arep ngono. Dalah. Lho ngene kula madhet antren ora cekot atiku. Lho sing betah de bojo tuwek wis ora kelar apa-apa, wis ora kelar ngeloni aku. Gregetno ati. Gregete tak takak tenan kok. Kanaran. Piye? Sakmenika kados pundi? Kasunyatan Wida Tripitaka sampun dipun tampi kalian Udayana tan murunga boten badhe kelampahan panjang kula dados bocah sing jaduk. Mengko dhisik Madhe Tantra. Dawuh. Dalan siji buntu golek dalan liyane. Carane pripun kandhani? Oh ngaten. Nggih. Tindakke. Nika dawuh. Cilaka kowe Dayana.